Cuk. Iki jek nek sesuk kuwi wis ngono ora. Nek sesuk kuwi wis nggone menok di tuku. Ya Mas bayaran sinten sing beto? Bayarane wong lor nika. Oh, sing mriko. Nggih. Yes, sir. Mau sajane pinten? Sajane pinten? Lah iki semute 900. Namun saya mungkin saya untuk gabah tak berat saya Dino. Namung selikur entuk ini namung selikur. Dadian 1000 Fred. Akeh sithik kan pun padha bayare temu ya ngono. Jadi nak telung rapat atau kunci. Kombil aja lakon nutuk ya. Kok anu sik, Mas. Ratake wis sik kono lho. Ngopo? Kok gak iki kali Mas. Lah nggih kas ngomah wis riwak-riwi njukuk wedang pindho Atur kabeh sik ya. Anu serene iki lho selak ning pabrik. Iki selak nang pabrik bocahe. Alah, Boleh kari niki. Lah Sing niki tengah niki. tengah sik mengke. nang ngusungi gabah ki lho Mas. Nang ngusungi gabah niku ngesane. Sing ngidul RT dhewe melih mawon mengke mawon. Wong antri niku kari kok. Nah, nanti sepapat ngoten kok lelangane kok nggih. Selak nang pabrik.